Bismillahirrahmanirrahim. Waktu gale jawab ya Abu Hanifah. Abu Hanifah pancen pinter tenan. Kowe nak dagang iku syaratnya akad ku apa ijab kabul. Terus wong marung iku nyolong apa hibah. Wong urung mbok tuku gedang gorenge mbok pangan. Darani nyolong kok ning ngarepe wong akeh. Diarani hibah wong sing duwe ora ngekekno. Diarani jual beli kowe ora regane kok wis mbok pangan. Ijabem kapan ayo. Kira tau mikir ngono. Ayo jajal sae mergo apa? Ana alasane wis umum Gus, nek bakule ra bener dikemplang. Nyongkomu gedang goreng 500 jebule dirgani 1.500. Akhirnya Abu Hanifah darani wis pokoke ngono iku jenenge bek mu'athah. Bek mu'athah iku anggere barang sepele wis wongan pangan kok bayar duri. Engko regane anggere gak umum ya kowe oleh ngeles. Karena enggak jelas kan, coba kowe mangan pas marung lho, mesti mangan gedang goreng alasan apa? Hibah gak dikekno kowe, nyolong kok ning ngarepe wong akeh. Darani jual beli belum ada ijab kabul. Mesti ra tau mikir. Jadi banyak di sekeliling kita fikih-fikih yang belum terjawab. Kurang masalah masjid. Kalau swingi nembe geger sampai kiai-kiai daerah pulau perkarane, Gus masjid niku hukumnya piye? Tapi ya hukum. Masjid itu pinggir ratan, terus digusur kena ratan. Niku terus bekasnya tanah itu wong rawani nompo ditakok masjid, ngerumbui masjid. Dikekno wong jare wakaf ora oleh dipindah. Itu terus hukumnya piye? Piye ya ora piye. Karena masjid dia tamu musala sementing aja dol kuwi aku sebut kecangkeman ngono. Karena tadi kalau nuruti hukum wakaf itu nggak boleh dipindah, nggak boleh dipindahkan, nggak boleh dijual macam-macam. Tapi masalahnya nak masjid itu apa ditingkat. Kadang-kadang bekas-bekasnya itu, masjid yang pertama itu bekas-bekasnya itu yang merumbu itu nara dibuang bekasnya apa? Masjid. Ya nak saran kula sekarang musola atau pondok, pokoknya juga nak lokalisasi, angel teman. Jadi eling-eling ngaji malam ini agak rumit, tapi memang harus sampean ngerti ya. Eling-eling jadi hukum Quran itu nak sawangane beda, jari Ibnu Abbas itu konteknya beda-beda, zamane beda-beda. Iku mirip kaya Nabi ditakoki, ya Rasulullah ibadah paling afdol itu apa? Nabi menjawab sholat di awal waktu. Kadang ada yang tanya, ya Rasulullah ibadah paling afdol itu birrul walidain, kok mbokmu ngurusi wong tuwa. Kadang enggak dijawab nyaur utang. Ya mereka raine wong sing takok iku beda-beda. Kasusnya ya beda. Ana wong iso nak salat sregep ra karuan, tapi nek nyaur utang rapati gelem ya akeh. Ana wong nak iktikaf ning masjid ku betah. Awar mboke 10 menit ra betah. Mergo masjid ra kecangkeman, mboke kecangkeman. Kuat ning ndi kowe jejer mbok sak jam ambek ning masjid sak jam. Mbok sing sepuh. Jawab. Betah masjid, jangan-jangan kowe betah itikaf ning masjid mergo masjid ora kecangkeman mbokmu. Tapi ono gak ridho wa fi ridhol masjid. Ora ono sing ono ridho wa fi ridhol walidain wa sukhtu wa fi sakhatil walidain. Jadi Nabi ya delok potongane wonge. Potongane wonge salate wis bener dijawab, penting kowe birrul walidain. Yo terus kowe ora perlu karang kitab Nabi jawab tidak konsisten. Ini gimana ini? Gimana mbahmu? Enggak konsisten jawabnya. Pertanyaannya sama, jawabnya beda-beda. Maksudnya apa? Ya berarti kira ulama, serapakat ulama itu tadi ada akwal. Di luar akwal itu ada akwal. Akwal itu semoga kena diterjemah, pokoknya seperti itu. Paham ya? Waliannya Hasan Basri udah di kiai model rapati mikir. Ya Hasan Basri rezeki kula niku angel. Fa'ale kabil istighfar, ya istighfar sing akeh. Sing tak kula nanti anak-anak ya istighfar sing akeh. Takokan apa wae dijawab apa? Istighfar. Baru itu takok. Ya Hasan Basri jenengan bodoni kula. Kemarin orang yang tanya masalahnya beda dengan saya sama jawab istighfar. Suwe-suwe dikomplain. Akhirnya dia duka. Anggis di sepuro pangeran nak kabul kabeh penting istighfar.
Jadi dene ora ada resep khusus setiap masalah kabeh napa? Istighfar. Jadi yo penak dene cara dadi kiai rapati mikir iki donga kanggo iki donga kanggo iki ada angel kabeh. Pokoke napa? Istighfar. Kalau ora payu rabi istighfar, ora di anak istighfar, utang akeh istighfar. Kuwabe bisa istighfar. Ini penting kalau aturaken ben sampean niku jangan sampai terprovokasi orang-orang yang suka ini terus ayatnya hanya ayat-ayat ekstrim, yang suka liberal amen la ikraha fiddin lakum dinukum waliyadin. Sampai Quran kadang isen dalil iku perkara waduh iki dalil liberal iki dalil ekstremis. Tapi masuk Quran kok awake mereka kan daya. Kita harus berpikir sesuai tradisinya ulama. Quran itu ada muhimil ikhtilaf. Eleng-elenge ada muhimil ikhtilaf. Secara lahir itu beda-beda. Itu dari Ibnu Abbas memang konteksnya beda-beda. Padahal Ibnu Abbas adalah orang yang digelari para sahabat tarjuman Quran. Orang yang menjadi penerjemah Quran. Jadi makna Quran paling orisinal itu jika di ACC oleh sinten Ibnu Abbas, karena beliau adalah orang ketika Nabi masih sugeng didongani Allahumma faqihhu fiddin wa alimhu ta'wil. Allahumma faqihhu fiddin wa alimhu ta'wil. Sehingga ayat paling jelimet-telah itu kalau di depan Ibnu Abbas menjadi mudah. Mergo barokah dongane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun gini jelas ya, jadi fahum la yatasaalun teng mriki niku beda atau beda zaman dengan ayat waqifuhum innahum mas'ul.